Ini kan majunya aku ya. La. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Minangku ing kasusungan sagung para rawuh kakung miwah putri pamuji kawilujengan katentreman kaharjan miwah kabagas warasan awit saking sih welasaning Gusti. Mugi tansah kajiwa kasarira Kyai Panti ingkang harmugati sumarambah dumateng sagung dumadi. Nuwun kepada matur panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh dalam haji sepuh ingkang tansah hambung hamastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pundi. Panjenenganipun para pangemban pangemating praja satriya negari minangka pandam-pandaming para kawula dasih. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa Giri Purwo ingkang saestu kawula bektosi. Para sarjana, sujana sujananing budi, purna laben negara ingkang saestu luhuring dharma ingkang pantes sindarsana. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Suradi sekalian Ibu Suminah sagung para rawuh kakung miwah putri ingkang saestu kawula hormati. Mugi tinebih ngaturaken saliring sesendu kawula kumawantun cumantaka matur wonten nyarga sami nggih awrat kawula nuhoni timbalanipun pepunden kula Bapak Pujo Yono Sikran Ibu Destri Safitri Sarwanti Ilen haturaken kudaring manah wigatosing gati wonten ing pisowanan siang punika. Namung saderengipun kawula matur semoga kawula dherekaken tansah manungku puja hastawa puji asuti saandhap peparaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih awet saking sesampun ingkang sampun rumantah dhumateng kula wis iso ora dirabekke kapok. Saengga wonten ing wekdal enjing siang menika tasih saged nyawiji wonten ing papan punika kanthi pinanggih kayuwanan sedherekipun. Ingkang salajengipun selawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan kalebet kewaling tiyang-tiyang ingkang pikantuk syafaatipun binjing wonten ing yaumil akhir. Amin. Bapak Ibu sagung rawuh ingkang kula hormati, salajengipun kepada kawula matur minangkani pepunden kula Bapak Pujo Yono. Nawang saderengipun apabila samangke anggen kula matur pinanggih lepat kawula pribadi saestu nyuwun lumuntaring sih samudra pangaksami. Wondene sowan kula ingkang pisan silaturahmi kaireng atur pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene sowan kula sak rombongan sampun katampi kanthi pawilahan ingkang sakanten agengipun. Sepisan malih
kawula aturaken agunging pamanten. Lan ugi kawula nyuwun pangapunten hamba pilih sowan kula sak rombongan. Ingkang saking berangkal Banyuroso Nanggulan Kulon Progo paling lama 10 menit. kathah lepatipun pilih malah damel tuwa saestu sepisan malih nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Salajengipun Bapak Pujawira ngaturaken sembah sungkem pangabektos kunjuk dhumateng Bapak Suradi sekalian Ibu Suminah ingkang mijil saking perdukuhan Grigak Giri Purwo Giri Mulya Kulon Progo. Sumarambah dhumateng sagung para lenggah kagem Mewah Putri lan ugi sedaya warga ing perdukuhan Grigak Desa Giri Purwo Kecamatan Giri Mulya. Atur kula ingkang salajengipun wonten ing wekdal kawuri Bapak Pujawira kalian Ibu sampun putusan dhumateng sedherek supados nyowanaken calon pinanganten sasele nyuwun dipun jangkepi dados sakembaran. Menawi awit saking kanugrahanipun Gusti kula pamuji Bapak Ibu saged rawuh saestu Bapak Suradi sekalian Ibu Suminah sampun kersa nuhoni menapa dados panyuwanipun Bapak Pujawira wonten ing wekdal wau enjing kirang langkung tabuh 8 wonten papan menika saestu kawula aturaken agunging pamatur nuwun. Kesalajengipun kanthi raos andhap asalipun manah kewen raos panalongso Bapak Pujawira sekalian Ibu tasih nuwun hubungan dhumateng sagung para rawuh, para alim ulama, para sepuh sedaya kemawon ingkang lenggah wonten ing papan punika. Mugi-mugi anak kula Pendhaka Purnomo sekalian Genduk Ayu Rohmi Awal Fitrah ingkang nembe mlebeti balisma enggal. Mugi samangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ingkang salajengipun kawula pasrahaken anak kula Pendhaka Purnomo dhumateng Bapak Suradi sekalian Ibu. Semangga samangke anggenipun paring panggolongan supados panggesanganipun saged jumbuh kalian satataning negari kuil agami ingkang sampun winengkur wonten ing Perdukuhan Grigak Desa Giri Purwo Kecamatan Giri Mulya. Senaosa anak kula menika sampun kathah yuswanipun ananging wonten babagan balisma menika dereng gadah pengalaman. Pramila anggenipun kula mentah putra kula kawula semenggahaken dhumateng Bapak Suradi sekalian Ibu inggilipun dhumateng Bapak RT, Bapak RW, Bapak Dukuh, Bapak Kepala Desa, lan sedaya masyarakat wonten ing Kecamatan Giri Mulya menika. Ing wekdal samangke anak kula Pendhaka Purnomo sumandha wonten ing Perdukuhan mriki monggo anggenipun paring panyaruwe ingkang kanthi wicaksana monggo bilih samangke pinanggih babat ingkang boten leres. Ingkang salajengipun sowan kula sak rombongan wonten ing wekdal siang punika sekalian tuwidisan lan ugi kasatanan jajan pasar angsal-angsal semangga kala semakaten dhumateng Bapak Suradi sekalian Ibu sampun dipun tingali saking kerto ajinipun namung menika kagem sarana nyaketaken pasederekan antawisipun Bapak Pujawira sekalian Ibu kaliyan Bapak Suradi sekalian Ibu inggilipun perdukuhan berangkal kuil Perdukuhan Grigak mriki. Mugi dipun kanthi suka renaning penggalih.
Bapak Ibu saking para rawuh ingkang kinurmatan, ingkang salajengipun ingkang mangke mbok bilih pawiwahan wonten ing wekdal siang menika sampun kangge berkat samangke putra temanten satembaran badhe kula suwun kula boyong dumateng Rangkal Banyurata badhe kula seksaaken dumateng Tanggara Palih. Mugi-mugi samangke Bapak para lenggah sak pamanggihanipun kersa rawuh wonten rompok kula wonten ing Rangkal Banyurata. Saperlu samangke kawula badhe caos ngundang Tanggara Palih badhe ngumumaken anggenipun Bapak Pujawiyono kagungan keluarga enggal. Bapak Ibu saking para rawuh ingkang kula hormati, pungkasane matur apabila pawiwahan wonten ing injing siang punika samangke sampun kangge berkat kawula sak rombongan badhe madal pasilan nyuwun pamit wangsul dumateng rompok kula wonten ing Rangkal. Nyuwun tambahin pandonga pangestu mugi-mugi lampah kula wonten dalem menika ngantos dumugi rompok kula wonten ing Rangkal Banyurata tansah pinanggih rahayu nirubeda nir ing sambekala. Ing salajengipun mbok bilih anggen kula matur kathah kelepatan saestu sepisan malih kula nyuwun agunging pangapunten. Akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wekdal kawula casaken kundur dumateng derek pangbatin wekdal.